Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi. Amin ya Rabbal Alamin. Buku hijau halaman 41. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagaimana yang dikatakan Nabi Ibrahim alaihi salam. Wala akhafu ma tusyrikuna bihi illa an yasha'a rabbi syai'a wasi'a rabbi kulla syai'in ilma afala tatadzakkarun. Al-An'am ayat 80. Dan aku tidak takut kepada malapetaka dari sembahan-sembahan yang kamu persekutukan dengan Allah, kecuali dikala Tuhanku menghendaki sesuatu dari malapetaka itu. Pengetahuan Tuhanku meliputi segala sesuatu. Maka apakah kamu tidak dapat mengambil pelajaran darinya? Niki sing dimaksud Nabi Ibrahimku sangat mengetahui keluasan ilmu Allah. Nabi Ibrahim tidak takut apa yang dianggap bahagia dari berhala-berhala. Tapi jika Allah mengendaki, ini juga tidak mustahil. Ini Nabi Ibrahim menekatkan bahwa pengetahuan Allah lebih luas. Makanya Nabi Ibrahim mengatakan illa ayyasha'a rabbi syai'a, kecuali jika Allah mengadaki sesuatu. Wasi'a rabbi kulla syai'in ilma, ilmu Allah meliputi segala sesuatu. Dan seperti yang dikatakan Nabi Shu'aib, qadifataroina alallahi kadiba in udna bi millatikum ba'da idha najanallahu minha wa ma yakunu lana an na'uta fiha illa an yasha'allahu rabbuna wasi'a rabbuna kulla syai'in ilma. Ini persamaan dawe Nabi Ibrahim mbek dawe Nabi Shu'aib. Wasi'a rabbuna kulla syai'in ilma alallahi tawakkalna rabbana ftah bainana wa baina qaumina bilhaq wa anta khairul fatihin. Surat Al-A'raf 89. Sungguh kami
ada-adakan kebohongan yang benar terhadap Allah. Jika kami kembali kepada agamamu, sesudah Allah melepaskan kami daripadanya, dan tidaklah patut kami kembali kepadanya, kecuali jika Allah Tuhan kami menghendakinya. Pengetahuan Tuhan kami meliputi segala sesuatu. Kepada Allah sajalah kami bertawakal. Ya Tuhan kami, berilah keputusan antara kami dan kaum kami dengan hak, dengan adil, dan Engkaulah pemberi keputusan yang sebaik-baiknya. Dalam dua ayat tersebut, Nabi Ibrahim alaihissalam dan Nabi Shu'aib alaihissalam hanya memandang keluasan ilmu dan kekuasaan Allah atas segala sesuatu, tidak memandang yang lain. Bapak-bapak, sadurunge kula terusno. Monggo siire diwaca dhisik nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'an syani wa daraji, abata ya jiratan alami, ya u'ailal juhdi wal karami, ya u'ailal juhdi wal karami, taman sira aja rasa ragu-ragu ing janjine Allah marang sliramu, merga janji iku ora tumiba najan waktune wis ditetepno, najan waktune wis ditetepno, ben ora peteng mata hatimu lan ora suram sinar batinmu, iku dawuhe ulama sufi Ibnu Athaillah Sakandari. Ibnu Athaillah Sakandari dari para murid pada ngerti ya, namun janji iku ora tumiba, mungkin kono jangka waktune dawa kaya Nabi Harun lan Nabi Musa, Allah janji ngijah bayi pandungo
maring Nabi Harun lan Nabi Musa Fir'aun sabalane bakal binasa 40 tahun lagi tumipo 40 tahun lagi tumipo semono uko Nabi Mustafa ngipiti janji Allah Ta'ala bakalim lebu masjid ing Mekah lakomi haji lan nyukur sirah lakomi haji lan nyukur sirah tahun iku ora tumeka Mekah namung ing tanah Al-Hudaibiyah warga dijagah wong Quraisy Mekah nganti tumipo Suluh Hudaibiyah nganti tumipo Suluh Hudaibiyah ana uga janji ora tumipo teko syarate ora sampurna syarat kang samar wandasia kaya Nabi Yunus ibnu Yunus ibnu Mata Allah bakal nurunake siksa marang umate kang padha dosa ananging janji ora tumipo marko sarate ora sampurna marko sarate ora sampurna ya Rasulullah alamun ade ya Rafiasa Abata ya jiratan alami Ya u'aylal juhdi wal karami Ya u'aylal juhdi wal karami Ya Rasulullah Salamun alaih Ya Rafi'ah Shani wa Daraji Atfata ya Jiratan alami Ya U'aylal Juhdi wal Karami lanjuti wa karami para bapak kula terusno ceritane Nabi Nuh sakwuse kapale mendarat teng Gunung Judi
kapale mendarat teng Gunung Judi, banjur kabeh padha metu, manuk-manuk padha mabur, binatang-binatang kesit padha melayu, golek urip dhewe-dhewe. Lajeng Nabi Nuh bagi daerah datang putrane sing enten tiga. Ini diterangaken Nabi Nuh niku garwa sing pertama jenenge Amroh, gadah putra 6, ingkang 3 jaler, ingkang 3 estri. Sing jaler siji Sam, nomor 2 Ham, nomor 3 Yafis. Ingkang estri siji Hasuroh, nomor 2 Saroh, nomor 3 Bahyuroh. Para bapak, lajeng Sam niku akhire menetap wonten negara-negara barat, termasuk keturunane bangsa Romawi, bangsa Faris, bangsa Arab. Setelah Nabi Nuh melihat bahwa di wajah Sam ada cahaya kenabian, banjur ditambahi negara-negara Hijaz, Yaman, Irak, Sam, dan lain-lain. Lajeng Ham niki menetap wonten negara selatan. Negara selatan mangke keturunane orang Negro dan orang Habasyah, orang-orang hitam. Lajeng Yafis niki menetap teng negara timur, keturunane Turki, Ya'juj dan Ma'juj. Para bapak, nalika anak turun niki pun kuatah, anak turun niki pun kathah. Nabi Nuh usianya sudah tua, sampun mendekati ajalnya. Niki Nabi Nuh ngundang putra-putrane, putu-putune. Ngundang putra-putrane, putu-putune. Lanjuwun dateng Allah Subhanahu wa taala supados Nabi Nuh diijabahi dungane. Terus Nabi Nuh munggah gunung. Munggah gunung. Pertama sing ditimbali niku Sam. Ditimbali. Dipanggil dari atas gunung suarane banter. Akhire pun sing jenenge Sam niku terus rawuh. Lungguh teng arepe Nabi Nuh. Terus Nabi Nuh niki nyaleh kedua tangannya, diteleh teng sirai jenenge Sam, sambil berdoa, Allahumma barik fi Sam wa fi dzurriyyatihi
waja'al fihima an-nubuwah wal mulka. Dungane ngoten, dungane. Ya Allah Gusti, panjenengan paringi barokah anak kula Sam. Sa anak turune pengen dadosaken nabi lan pengen dadosaken raja. Para bapak saking donga niku dijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lajeng terus nabi Nuh sing gadah putra Sam. Sam sing didongakno niku gadah anak jenenge Arfaksyad. Jumlahe anake ku fi qaulin 7. Pendapat yang lain gangsal. Gadah anak jenenge Arfaksyad. Afasad niki keturunane dadi nabi-nabi, dadi wong soleh-soleh. Dadi Nuh gada putra Sam, Sam gada putra Arfaksyad. Arfaksyad. Di nganggu fa, nganggu kho, shin gede, dal. Arfaksyad. Al-Fangshan gada puto jenenge Salih. Salih gada puto jenenge Koinan. Koinan gada puto jenenge Aibar. Aibar gada puto jenenge Falir. Falir gada puto jenenge Uru. Uru gada puto jenenge Sharlu. Gada puto jenenge Nahur. Nahur gada puto jenenge Taroh. Taroh gada putra jenenge Ibrahim. Ibrahim gada putra Ismail. Terus sampai tekan Nabi Muhammad. Ibrahim gada putra jenenge Ishak. Ishak gada putra jenenge Yakub. Yakub gada putra Yusuf. Gada putra Yusuf ugi gada putra Lawi. Lawi gada putra Imron. Imron gada putra Musa, Harun, Maryam. Maryam gada putra Nabi Isa. Di ketunan ki saking dungane Nabi Nuh niku jenenge Arfaksyad, niku gadah putra sing soleh-soleh. Gadah putra sing dadi nabi-nabi sing kula sebut niku wau. Ajeng para bapak, Sam niki kagungan putra malih jenenge Hawil. Jenenge Hawil. Lo Hawil niki nurunaken kaum Umalikah ambek kaum Imadiyah. Umalikah ambek kaum Imadiyah. Umalikah niku nate sing diperangi Nabi Ibrahim. Akhire tentara Nabi Ibrahim kathah ingkang pejah badhe dimakamaken teng makam pahlawan, ternyata mboten saged mbedakno antane kaum Nabi Ibrahim mbek kaum Umalikah. Mulane Nabi Ibrahim diperintah sunat nggih. Diperintah sunat khitan kanggo bedakno antane wong Islam ambek wong kafir. Mengke ceritane tengguri. Lajeng gada putra malih jenenge Hasyim. Hasyim.
Hasyim niki nurunkan kaum-kaum teng tanah Yaman. Sing kaum niki disebut kaum Nasanis. Kaum niku bentuke aneh. Mripate namung setunggal, kupinge namung setunggal, sikile namung setunggal. Mengke penjelasan wonten wingking. Lajeng terus Irom. Irom niki mengke nurunaken kaum Ad ambek kaum Samud. Di Irom niku gadah putra jenenge Asir. Asir gadah putra Samud kalian Judais. Judais kalian Samud. Niki nurunaken mengke kaum Samud. Di samping gadah putra Afir ugi gadah putra Ud. Ud niki nurunaken Ad. Akhir nurunaken kaum Ad. Terus Ad niki gadah putra jenenge Syaddad bin Ad yang pernah membangun surga di dunia. Niki pernah menguasai dunia. Para bapak, duniaku nate dikuasai wong papat. Sing loro wong kafir, sing loro wong mukmin. Wong kafir. Dadi sedunia mboten pernegara, mboten sak dunia. Pertama wong kafir jenenge Namrud bin Kan'an. Mangke kula critakno Namrud ketika nerangakan tentang Nabi Ibrahim. Namrud bin Kan'an nemekale Syaddad bin Ad. Syaddad bin Ad niki pernah menguasai dunia. Dene wong mukmin ingkang menguasai dunia kalih. Nomor siji Iskandar Dzulkarnain. Nomor kalih Nabi Sulaiman. Niku duniaku pernah dikuasai empat orang. Sing loro wong kafir, sing loro wong mukmin. Berbapak, banjur sing nomor lima jenenge Samliha. Samliha niku mandul, boten kagungan putra. Jadi keturunane putus. Para bapak, lajeng nomor loro Ham. Ham niki nurunaken semua orang yang berkulit hitam. Berkulit hitam niku keturunane Ham. Terutama wong Sudan. Lah Yafes niku gadah putra gangsal. Cici Jauhar niki nurunaken kaum Sukolibah kalian kaum Rom. Tegese bangsa Sukolibah kalian bangsa Rom. Lajeng Batros. Batros niki nurunaken bangsa Turki kalian bangsa Khazar. Nomor telu anake jenenge Mayasyih. Mayasyih niki nurunaken bangsa Ajam. Ajam ku nggih wong-wong asing. Nggih sing sanes bangsa Arab. Banjur sing nomor papat Sinan. Sinan niki sinuaken Ya'juj wa Ma'juj. Lajeng Syakwil niki sinuaken Al-Arman. Corosan niki bangsa Armenia. Armenia. Berbapak keterangan secara rinci. Nalika Nabi Nuh ngundang Sam, banjur to Sam niki rawuh
rawuh duduk di depan Nabi Nuh. Terus kedua tangan Nabi Nuh di atas kepalanya Sam sambil berdoa. Allahumma barik fi Sam wa fi dzurriyyatihi wa ja'al fihi ma'an-nubuwah wal mulka. Oh Bapak, banjur terus ngundang Ham, Hamku anake sing nomor loro. Nek diundang Ham niki mboten ngijabahi. Tundang niku mboten nembadani. Wong Bapak krana diundang niku ora teko didungakno mbek Nabi Nuh. Allahumma ij'al auladahu adillaa wa sawwit wujuhahum waj'alhum abidan wa khuduman li auladi Sam. Akhire para bapak nggih, panjenenganku tanda tanya, kenapa bangsa kulit hitam dulu semua menjadi budak? Orang-orang kulit hitam niki menjadi budaknya bangsa Arab, menjadi budak-budak orang-orang Timur Tengah, termasuk orang Sam dan lain-lain. Niki dungane Nabi Nuh. Dikrono ditimbaliku gak rawuh, ditungakno Nabi Nuh. Ya Allah, anak turune Ham pengen dadosaken wong sing ino-ino, pengen dadosaken hitam wajahnya. Anak turune Ham sampe dadosaken budak-budak, pengen dadosaken pelayan-pelayan bagi keturunane Sam. Niki dungane Nabi Nuh. Para bapak, nalikane Ham niki ditimbali mboten rawuh, banjur didungakno kaya ngoten kalih Nabi Nuh. Akhire dalune niku kumpul sing estri. Ham niki kumpul sing estri. Barang kumpul meteng wujone. Lahirno anak loro, siji lanang, siji wedok. Bareng Ham niki ningali wajah anake loro niku uwireng. Sing lanang niku nggih ireng. Sing wedok niku nggih ireng. Piambai gak ngakoni, ki dudu anakku iki, ki dudu anakku iki. Kok wajahe kok ireng-ireng. Sing wedok matur, nggih, niki putane jenengan. Putane jenengan, ananging dungane bapak jenengan tumibo. Dungane bapak jenengan tumibo. Akhirnya Ham niku krono isin bojone ditinggal, anake loro ditinggal. Melayu krono merasa malu ambek masyarakat, anake kok ireng-ireng. Bro bapak, bareng anake loro ku wis gedhe, niku didhawuhi ibuke, bapakku minggat. Nalikane ndelok awakmu loro kok ireng-ireng, kumingkat. Wis saiki golek ana. Akhire anak loro niku siji lanang siji wedok goleki. Akhire sampe dumugi negeri atau perkampungan di pinggir Sungai Nil. Sampai perkampungan di pinggir Sungai Nil. Loh akhirnya anak lanang sing ireng niku ngelumpati
saking tata kramane kitab niku isine nglumpati. Nglumpati dulure wedok. Bareng dilumpati akhire meteng. Ngene iku piye to? Dilumpati kok meteng. Iki saking tata kramane tembung wasabah. Dadi krana golek iku lho kan kumpul terus. Akhire anake sing lanang ngumpuli anake sing wedok. Mulane para bapak nggih, kula sampeyan nek duwe anak wis gedhe-gedhe, anak lanang ambek wedok aja sok dikumpulno, nggih. Aja sok dikumpulno, sering terjadi, nggih. Karena bocah gak ngerti. Apa meneh ndang bocah wis tau ndelok film-film sing aneh-aneh. Oh, niki dadi kedadian sekarang ini dulu sudah ada. Jadi anake sing lanang niki ngumpuli anake nggih sing wedok. Oh, bapak akhirnya meteng. Bareng meteng niku ya nglahirno kembar maneh. Kembar sitok lanang, sitok wedok. Luru-lurune orang hitam semua. Akhire para bapak terus saling nikah turun temurun. Akhire sampai sekarang keturunannya jadi orang hitam toyo. Orang hitam, nggih. Orang Habasah, orang Sudan, orang Nigeria. Niki keturunane Ham. Yafis ketika ditimbali Yafis niki nggih mboten teko. Para bapak enten ketinggalan keterangan kula. Ham niki gadah anak. Di samping niku wau anak loro sing ireng-ireng. Gadah anak jenenge Misrayim. Lah Misrayim niki kepireng undangane kakeknya Nabi Nuh. Kakeknya yaiku Nabi Nuh kupireng terus teko. Matur, Mbah, kula nembadani undangan panjenengan. Krana bapak kula mboten purun rawuh. Akhire Nabi Nuh tangan lurune diseleh teng dhuwure sirahe Misrayim. Donga, Allahumma kama ajaba da'wati wa barik fihi wa fi dzurriyyatihi. Wa askinhum al-adul mubarakah alati ya umul bilad wa ghawusul ibad alati nailuha afdolul anhar fasakana Misrayim bimisro wabihi sumiyat fakana minduryatihi al-kiptu. Oh bapak, kula baleni si Ham niku wau. Nggih, Ham niku wau duwe anak loro ireng-ireng, nggih. Terus akhirnya kedadian sing kula terangaken. Di samping niku sadurunge niku, sadurunge niki menduwe anak jenenge Misrayim. Lah Misrayim kono bapak ini kimboten nembadani undangane Nabi Nuh. Misrayim niki terus sowan. Akhirnya didungakno Nabi Nuh dungane. Ya Allah, kados dene pengen ngijabahi donga kula. Putu kula Misrayim ben paringi barokah sak anak turune. Pengen panggunakan teng bumi sing barokah. Sing bumi disebut umul bilad. Umul bilad. Nek cara Indonesia, ibu kota. Ibu kota Indonesia
Ummul Bilad Jakarta. Ummul Bilad. Ingkang Sungai Nilnya adalah melebihi utamanya daripada sungai-sungai yang lain. Dengan niku para bapak dijabai. Akhirnya Misroyim niku saanak turune manggon ning daerah, terus daerah niku dijenengi jeneng Misro, Mesir. Jeneng Mesir niku saka tembung Misroyim. Di Misroyim ku anake Ham ketika dipanggil ayahnya ini sudah lahir. Bareng ayahnya dipanggil tidak datang, to didungan elek niku wau, akhire anake ireng-ireng. Bareng digoleki anake malah anake ngumpuli adike, kembarane. Akhire gadah keturunan menjadi orang hitam semua. Lajeng Yafis, Yafis niku ngetitimbali Nabi Nuh. Lah kok mboten rawuh. Ditimbal niki mboten nembadani. Lajeng Nabi Nuh ndonga, Allah maj'al naslahu asrarul khalqi. Ya Allah Gusti, anak turune Yafis pengen dadosaken makhluk sing elek-elek. Akhire para bapak keturunane niki termasuk Turki, termasuk Ya'juj wa Ma'juj sing besok iku ketangane ning akhir zaman nggih. Ya'juj wa Ma'juj. Para bapak ketangane ku panjang Ya'juj wa Ma'juj niku keturunane Yafis nggih. Para bapak terus Yafis niki lungo datang negara timur, masyrik, negara timur. Terus tengriko niku nikah, gada anak gangsal. Siji anake jenenge Jauhar. Nomor loro Batros. Nomor telu Mayasyih. Nomor papat Sinan. Nomor lima Sakwil. Nah, ketunane Jauhar niku bangsa Sukolibah kalian bangsa Romawi. Ketunane Batros niku Turki kalian bangsa Khazar. Ketunane Mayasyih niku orang-orang Ajam. Orang Ajam, orang asing. Niki sampai mungkin termasuk Indonesia, ya. Termasuk Malaysia, ya. Termasuk sing bukan orang Arab. Seketunane Sinan niku Ya'juj wa Ma'juj. Ketunane Sakwil niku wong Armenia. Kula bapak niki singkat kula terangaken niki kangge dasari mengke enten hubungane kalian ceritane Nabi Syu'aib. Napa Hawil? Hawil niku wau gadah putra kaum Umalikah. Kaum Umalikah. Mula bapak saniki kula cerita Syu'aib. Enten hubungan kali Hikam niku wau enten Syu'aib enten Nabi Ibrahim. Bismillah. Ka'ab al-Ahbar dawuh kaum Umalikah
di kaum Umalikah niku ketunane Hawil. Hawil bin Sam bin Nuh. Hawil bin Sam bin Nuh. Niku kaum Umalikah. Kaum Umalikah niku enten sing dadi raja-raja teng tanah Madian. Tanah Madian. Raja-raja niku jenenge Abu Daja, Hawaza, Hato, Kalmana, Sa'aqsa, Farosta. Nututi pola usir. Raja-raja Madian. Raja Madian ku termasuk kaum Umalikah. Kaum Umalikah niku keturunane Hawil bin Sam bin Nuh. Nah, dari kaum Umalikah niki di negeri Madian ada beberapa raja. Raja yang pertama Abu Daja, Abu Jada, Abu Jada. Nomor loro Hawaza. Nomor telu Hato. Nomor papat Kalmana. Nomor lima Sa'afsa. Nomor enam Korosta. Ini jenenge raja-raja. Para bapak, Kam Allah bar dawuh ana wong jenenge Madian. Sing akhire Madian ku dadi jenenge negara. Ku asale jenenge wong. Kaya Mesir asale jenenge wong jenenge Misrayim. Misrayim terus negara niku disebut negara Mesir. Iki Madian ku jenenge wong. Akhire dadi jenenge negara. Koyok Jakarta, biyen ku sing babat jenenge Jayakarta. Akhire dadi jeneng Jakarta. Dadi jeneng Jakarta. Oh Bapak, dawe kaap Allah bar ana wong jenenge Madian bin Ibrahim. Tapi sanes Ibrahim Bapak Ismail Hanes. Niku umure panjang. Nggih. Lah bojone Madian niku dari kaum Umalikah. Niku gadah anak papat. Nggih. Akhire para bapak nikah-nikah dengan bangsa Umalikah. Akhire dados kuwatah. Dados kuwatah. Banjur sing jenenge Madian niki niki nimbali anak-anake sing wis gedhe-gedhe. Dikumpulno banjur didawi. Dawi ngene. Innakum kafurtum. Waro'yu indi antabnu lakum madinatan kabiratan hasinatan. Ya Allah, suara nintek. Hatta la takhafu ala anfusikum minal umalikah. Bapak, bapak, jenenge Madian niku nimbali ketunane sing gede-gede. Ku barok, ku pengerti-pengerti maksudnya.
didawi sira kabeh ku saiki wis akeh. Akeh pendapatku supaya awakmu kabeh gawe kota sing gedhe, sing kokoh. Sehingga awakmu kabeh tidak takut serangan kaum Umalikah. Kaum Umalikah niku ngerusak, Pak, nggih. Kaum Umalikah niku besok keturunane ning bangsa Romawi. Bangsa Romawi. Lah supaya aman saka gangguane kaum Umalikah nggawe kota yang besar, yang kokoh supaya aman. Akhirnya para bapak terus putra-putrane ku bangun kota. Dibangun yang kokoh, kotane ku dijenengi jenenge bae. Apa Madian, nggih. Niku wis diarani jenenge kota Madian. Niku jenenge bae. Kalau bapak di samping manggon teng kota niku, ugi manggon teng daerah tetangga. Daerah tetanggaku jenenge negoro Aikah, negoro Aikah. Iki kumpul dadi siji rukun, tidak ada cemburu apa-apa, tapi agamanya beda. Wong-wong sing padha manggon Madian niku nyembah ning Allah. Nah, wong-wong sing manggon ning Aikah iku padha nyembah berhala. Nggih. Madian iku tangga negara ambek Aikah. Tapi wong Madian nyembah Allah. Wong Aikah menyembah berhala. Tapi rukun betenten cemburu nopo-nopo. Terus wonten kotaniku wonten wong lanang sing ahli ibadah. Wong lanang sing ahli ibadah sing dakwah terus. Niku jenenge Sonun. Jenenge Sonun. Lah Sonun niki bapak duwe bojo ugi saking kaum Umalikah. Niki terus gadah anak. Anak iku disebut Babrun. Nggih. Disebut Babrun. Nggih, Babrun niku sing akhire mengke dadi nabi jenenge Nabi Syuaib. Nabi Syuaib maratuwane Nabi Musa. Jeneng ku Babrun. Lah wong sing ahli ibadahku jenenge Sonun. Terus bapak kene apa kok disebut Syuaib? Sebab bapake sing jenenge Sonun niku bareng pun tuwa. Nggih tenagane mun lemah. Terus sing diayahi, sing didakwai ku kaum tambah kata, tambah kata, tambah kata. Terus mengharapkan bapak ini ku dibantu ambil anake. Anake jenenge Babrun, bapake jenenge Sonun. Ini mengharapkan dibantu ambil anake. Kalau bapak terus Sonun bapake kundungo, Allahumma barik li fi Syuaibi. Syuaibi ku anak, artine anak. Anak. Syuabun niku gulungan. Nek Syuaibi gulungan cilik, kedegese anak. Nah, mulai saking niki nyebut anake mboten Babrun, tapi nyebut anake Syuaib. Syuaibi. Baniku nama yang awal hilang.
Jadi nama yang awal Babrun itu hilang dengan sendirinya, akhirnya anaknya terkenal dengan sebutan Su'aib. Bapak, wong ahli Madian, ahli Madian, niki mata pencahariannya niku dagang. Mungkin jangan perso asal mulane penimbun. Niki penggaweane dagang. Tapi sanes sing keluargane Su'aib bukan. Jadi ahli Madian sing sanes keluargane Su'aib. Niku penggaweane dagang. Bapak bapak waktu dagangku piyambake menimbun khintah. Menimbun sair. Sair niku gandum sing kasar. Nek khintah niku gandum sing punel. Kadusene beras. Niku berasku enten sing kasar, enten sing punel. Dan biji-bijian yang lain. Niki para bapak ditimbun penggaweane ngoten penggaweane, ditimbun. Mboten ditok-tokno sampai harga mahal. Ditur wong Indonesia. Nimbun jagung, nimbun dele, nimbun beras, nimbun uli. Ati pengusaha-pengusaha sing tukang nimbun niku nggih niki sing ditiru. Ditokno setelah harga sudah mahal. Niki pertama kali manusia yang menimbun bahan makan. Pertama kali. Niku ahli Madian. Wong ahli Madian niku modele. Nek kapane barang ditaker, duwe takeran luru. Takaran untuk membeli niku takarane sempurna, gede. Nggih. Lah takaran kanggo menjual iku takarane kurang, cilik. Iki hati-hati iki ditiru ambek wong Jawa. Nek kapane tuku nek naker dimunjungi. Tapi nek dodol nek nakar diperesi. Iki wong Madian. Iki takaranku takaran loro. Bentuke padha bentuke. Tapi nek kapane tuku nganggo takaran sing gedhe. Nek kapane ngedol takaran sing cilik. Semono go timbangan. Ana timbangan sing kanggo tuku, ana timbangan sing kanggo dodol. Iku nggih mboten padha. Para bapak Nabi Su'aib nggih. Setelah mengganti bapaknya, bapaknya Sun'un meninggal. Nabi Su'aib niki mboten gembul kalih wong-wong niku. Nggih. Piyambake mata pencariannya kambing nggih. Jadi ternak kambing yang diwarisi dari ayahnya Su'aib niku kambing. Nah, daharane nggih saking pawane kambing niki damel daharan sing halal lan thayyibah. Bapak, suatu saat Nabi Su'aib niki lungguh-lungguh ning lawange omah ambek zikir ning Gusti Allah. Lah kok muncul ada orang asing. Orang asing niki mengembara. Uluk salam datang Su'aib.
Terus matur ngeten ya Su'aib, anta rajulun sholihun. Wa ini istaraitu min rajulin mi'ata kailin minat to'am bimi'ati dinarin. Wa khutuha wattal tuha panakosot isrina kailan. Iki wong asing, urip. Iku kebetulan masuk teng negara Madian. Lah piambai tumbas panganan. Mungkin khintoh, mungkin sair. Tukuku 100 dinar. Para bapak, sak dinarku coro ngeriki, niki 2 juta. Nah, iku oleh 100 taker. Niku sak taker iku pirang kintal kira-kira. Wong sak dinaku cara kene 2 juta. Niku oleh 100 taker. Bareng kula mun mantuk kula ayai. Ternyata kula taker niku sudah 20 taker. Enten Pak. Jadi iku kapane dodol takrane disuto. Tapi nek tuku iku takrane ditambah. Nah niki nalika ngedol dateng wong asing arane niku 100 taker. Lu bareng diayahi teko omah niku namung 80 taker. Berarti sudah 20 taker. Iki teng toko-toko sok onten gula wis diadai ditaleni sekilo, sekilo, sekilo. Bareng teko omah ditimbang mung 8 on. Enten mboten ngaten. Lho, iki keturunane wong Madian. Nah, terus wongku njaluk tulung. Su'aib nyuwun tulung, nggih, nyuwun tulung. Kulo pengen bantu urusan masalah niki. Akhire Nabi Su'aib niku terus moro tengene kaum dakwah. Nggih. Di samping dakwah terus mohon kepada kaum supaya hae wong urip niki dipenuhi. Pokok takerane sik kurang 20 taker. Terus kaum niki muni ngeten. Ya. Su'aib, apakah kamu enggak ngerti kebiasaan kami memang begitu. Kalau kami mengambil, membeli, ini takrannya takaran besar. Tapi kalau kita menjual, memberi, itu takarannya kecil. Ini kebiasaan kami. Terus Nabi Su'aib jawab, ini bukan kebiasaan Allah. Ini bukan sunnatullah. Makanya takutlah kepada Allah. Dan laki-laki ini kamu penuhi haknya. Berbapak, bareng kaum niku ngerti nek Nabi Su'aib niki mboten koyok kebiasaan mereka. Nabi Su'aib niku dipisuh-pisuhi, nggih. Dipisuh-dipisuhi tambah dianggap bohong. Membohong mereka bertindak kasar. Bareng Nabi Su'aib ku dipisuh-pisuhi, dibohong-bohongno, diperbuat kasar. Langsung malaikat Jibril mandap. Malaikat Jibril. Yeah. Assalamualaikum. Yeah. Assalamualaikum ya Su'aib. Nabi Su'aib jawab, waalaikumsalam. Nabi Su'aib takon pengen sinten. Malaikat Jibril jawab, aku utusan Allah.
utusan Allah. Gusti Allah ningali jerone atimu Su'aib. Jero atimu kok bersih. Mulane Gusti Allah perintah awakmu, awakmu diangkat dadi rasul. Diangkat dadi rasul. Awakmu diperintah Gusti Allah nenggone bangsa Madian dan bangsa Aikah dan yang lain-lain, orang-orang yang menyembah berhala, supaya sampeyan perintah mereka taat kepada Allah dan supaya menakut-nakuti tentang siksa Allah, tentang kekuatan Allah. Dan Allah perintah supaya seliramu ngelarang ahli Madian, ahli Aikah, melarang nyudo taker, nyudo timbangan. Jadi di samping nyegah nyembah berhala, supaya nyegah nyudo taker, nyugo timbangan. Akhirnya Nabi Su'aib niku berangkat. Apa sing dadi perintahe Allah. Sampai akhirnya Nabi Su'aib tekan tengene kaum. Nabi Su'aib matur, ya kaumi u'budullaha wahdahu watruku ibadatal asnam fa innallaha arsalani ilaikum li'anhakum amma'syiatihi wa khadirakum nikmatahu wa anhakum an baksil mikyali wal mizan. Iku tengene dawe Allah, ya kaumi butullaha malakum min ilahin ghairuh wala tengkusul mikyala wal mizan. Nanti dakwai Nabi Su'aib iki krono perintai siji melarang mereka menyembah berhala, kedua melarang mereka mengurangi takaran dan timbangan. Bang Nabi Su'aib mun dawuh ngoten teng masyarakat, pokolu ya Su'aib lam naku natrukuma ya'budu abauna au an naf'ala fi amwalina ma nasa wa laisa ma'aka hujjah. Jawab Su'aib, aku ya, kami tidak akan meninggalkan sesembahan bapak-bapak kami dan kami tetap melakukan harta-harta kami seperti kebiasaan kami. Kamu tidak ada alasan untuk melarang. Niku jawabannya. Wah bapak, satu saya ngomongan. Aku kenal awakmu. Aku kenal bapakmu. Seandainya aku mau, kamu saya usir dari negara ini. Tapi kami tidak melakukan itu sebelum kami mengumpulkan warga kami dan mengumpulkan Bani Israel. Ya. Tak kandakno perbuatanmu. Ya. Tak kandakno perbuatanmu sing ala iku. Bapak akhirnya Nabi Su'aib kundur. Sak badane pun kadah perkataan yang diterima. Omongan-omongan saking kaum Madian. Tapi benjing hari yang kedua datang lagi. Datang lagi hari yang kedua. Iki wong-wong padha ngumpul
ngumpul itu disertai rajanya namanya Abu Jada. Abu Jada. Terus Nabi Su'eb ini berdiri di tengah-tengah mereka berkhutbah. Isinya khutbah melarang mereka menyembah berhala, melarang mereka mengurangi timbangan dan takaran. Pada waktu itu mereka hanya ngomong, Su'eb, kami enggak paham omonganmu. Manafkahu kafir mimma takul. Kami enggak paham omonganmu, kamu ngomong apa. Bapak, niki mboten enten bosene. Besok lagi datang lagi. Besok lagi datang lagi. Nggih, ajak-ajak ibadah maring Allah. Melarang ibadah berhala. Melarang nyudo taker, nyudo timbangan. Bapak, mereka mengatakan, Su'eb, kami melihat kamu itu orang yang lemah. Seandainya kamu bukan keturunan orang agung, ya, pasti akan kami usir. Karena kamu bagi kami bukan orang mulia. Tapi karena memandang keluargamu orang agung, itu tidak aku lakukan. Berbapak, akhirnya kaumku menertawakan Su'eb. Akhirnya Su'eb mengatakan, Iqmalu ala maka natikum inni amil. Saufa ta'lamun. Man yaktihi adzabun yukhzihi. Wa man huwa kadzib. Wartakibu inni makum raqib. Nabi Su'eb mengatakan, wis sekarang berbuatlah. Ya, seperti kebiasaanmu. Aku pun berbuat kebiasaanku. Kamu nanti akan tahu akibatnya. Barang siapa yang terkena azab akan jadi hina. Begitu pula orang yang bohong. Sudah, tunggu saja. Aku juga menunggu. Bapak, akhirnya datang madep nengoneno itu pembesar-pembesar kaumnya, Ali Mahyan, Ali Madyan, Ali Aikah, ngomong, ya Su'eb, innaka rajulun taraja ila hasabin manasabin wa ila afafin arafna kabihi fa in kunta turidu riyasah wal amal sarafna biha watruk dikro aliyatina ila bi khair. Di pembesar-pembesar kaumnya teko ngomong nang Su'eb, Su'eb, kamu itu laki-laki sing ngendelno nasab ambe hasab, ngendelno nasab ambek tedak luhur. Aku kenal iku, aku kenal. Nek sampean panjen butuhno kedudukan, nek butuhno bondo, ayo saiki bareng-bareng. Nek butuhno iku, butuhno kedudukan, butuhno bondo, ayo bareng-bareng. Tapi awakmu jo pisan-pisan nyebut sesembahan kami kecuali dengan baik. Nabi Su'eb jawab, La uritu say'an min dalik. Innama uritu an ansohakum wa alla ta'budu ma la yang fa'ukum wa la yadurukum wa antuk tu kulladhi haqqin haqqah. Bapak, jawaban Nabi Su'eb, aku tidak mengendaki kedudukan.
Aku tidak menghendaki amwal, harta. Tapi aku hanya nasihati kamu. Jangan menyembah sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Sesuatu yang tidak ada bahayanya. Dan agar kamu memenuhi yang punya hak atas haknya. Harus kamu penuhi. Bapak-bapak, nalika Nabi Su'eb niku dawuh ngoten, dicekel ambek kaume, nggih. Dicekel, diseret tenggone rajanya, semua raja, yakni Abu Jada, Hawaza, Hato, Kalmana, Saafso, Korosta, itu raja-raja mereka. Banjur masyarakat kuwabeh padha ngumpul di samping rajanya yang lengkap. Yang jumlahnya ono 5-6, rajanya 6. Banjur masyarakat pengen weruh apa yang terjadi nanti. Kok sampai raja-raja lengkap 6 datang semua. Banjur masyarakat padha ngrungokno. Lah kok Nabi Su'eb sik tetep kendel, nggih. Nabi Su'eb dalam ceramahnya, dalam khutbahnya melarang mereka. Nyembah berhala. Menakut-nakuti mereka. Wape ditakut-takuti. Sampeyan kabeh apa gak eling? Biyen niku jenenge azab yang turun di zaman Nabi Nuh. Semua tenggelam. Apa tidak ingat azab yang turun di zaman Nabi Hud? Angin yang dahsyat. Napa sampean gak eling azab yang turun pada kaumnya Nabi Soleh? Apa gak ingat pada zaman Nabi Ibrahim, yaitu turun namanya zalzalah, gempa yang dahsyat, dan kemudian nyamuk. Apa kamu enggak ingat azab yang turun pada kaumnya Nabi Lut? Waktu itu bumi dibalik. Apa enggak ingat ya, ketika kaumnya Nabi Lut dilempari dengan batu. Banjur jenenge Raja Kalman dawuh. Su'eb, ingkanal amru kama takul. Wa askit alaina kasfam minas sama ingkunta minas sodikit. Raja sing jenenge Kalman. Kalmana. Su'eb, kapan apa sing mbok omong niku bener? Coba sekarang turunkan kepada kami, jatuhkan kepada kami gumpalan-gumpalan dari langit kalau memang kamu orang yang benar. Loh Bapak, niki ditulis teng surat As-Su'ara ayat 187. Loh Bapak, Imam Al-Kisai dawuh. Sareng Nabi Su'eb niki kembali. Iki ada seorang perdana menteri dari perdana menteri mereka datang pada Su'eb. Perdana menteri niku iman tapi rahasia. Nggih. Rahasia. Iman, imane dirahasiakno karena takut kepada rajanya. Wazir, seorang perdana menteri. Piambeku nulis tulisan syair
Sa'ir. Ketika dia masuk Islam, itu nulis sa'ir. Sa'irnya ada 4 bait. Su'aib bin Sun'an, Su'aib bin Sun'auna ata birisalatin wa khusso biha min tunirahti api amrin bihaqin atahum soh dikon fahob taubihi waja'u alaihi bil azimi minal kufri falamma ra'aitul qawma saddu wa a'radu anil haqi wal ingda ridaka bihim sadri fajitu su'aiban ta bi'an wa musaddiqan li arju sama pamwahi fi akhiril umri. Niki menyampaikan 4 syair disampaikan kepada Nabi Su'aib. Su'aib bin Sun'au ata bi risalatin Su'aib bin Sun'auna ata bi risalatin wa khusso biha min tu nirahti api amrin. Su'aib bin Sun'aun itu datang membawa risalah. Memang dia diistimewakan dari keluarga Abi Amr. Keluarga Abi Amr itu memang banyak, tapi diistimewakan Nabi Su'aib. Nabi Su'aib diangkat jadi Rasul. Bihaqin atakum sadiqan fagudaw bihi waja'u alaihi bil azimi minal kufri. Dengan hak Nabi Su'aib datang kepada mereka, mereka kaum. Dia adalah orang yang benar, orang yang jujur. Tapi mereka berangkat pagi-pagi dan datang kepada Su'aib membawa kekufuran yang sangat besar. Falamma ra'aitul qawma saddu wa a'radu anil haqi wal ingdari doko bihim sadri. Ketika aku melihat kaum menolak, berpaling dari kebenaran dan berpaling dari peringatan Nabi Su'aib, hatiku menjadi sempit, hatiku menjadi susah karena mereka. Fajitu su'aiban tabi'an mutasaddiqan. Kemudian aku datang pada Su'aib, akan mengikuti Su'aib, akan membenarkan Su'aib. Saya hanya mengharapkan dari Allah pahala di akhir umurku. Niki seorang wajir niki percaya datang Nabi Su'aib. Badani niku kuwabeh niku ngomong, ya Su'aib, alaka hujatan fima takulu. Kola na'am. Kolu inna taqat al-asnamu bisit kima takulu
Nakun takun kocita bilhak parodial kaumu bidalik. Berbapak bareng si wazir niku mengatakan seperti itu, kuwabeh rakyat, nggih, kuwabeh rakyat niki padha muni sak raja-rajane pisan, Su'eb, kalau memang apa yang kau katakan itu benar, ada buktinya, ada buktinya, maka kami akan mengikuti. Nabi Su'eb dawuh, na'am, ya, bukti. Wis saiki ngene, kapane brahola-brahola sesembahan kami ini mengatakan kebenaran apa yang kamu katakan. Ya, kebenaran apa yang kamu bawa, maka kaum akan menerima itu. Di kabeh padha ngono iku krana menduga ora mungkin berhala iso ngucap meniku, gak mungkin. Ora mungkin beraku ngucap kaya dene apa sing dadi karepane Su'eb. Akhiripun para bapak, Nabi Su'eb dawuh, na'am, iya, iya. Patakut dama Su'eb ira asnam. Terus Su'eb niku madep brahalaku didepi. Nggih, Nabi Su'eb menghadap ning brahala-brahala. Terus Nabi Su'eb takon, man rabbukum baman ana? Tuhanmu tuh siapa? Dan aku ini siapa? Iku sing takon iku brahala. Banjur lah kok brahala kuwabe kuwi ngomong biidznillah. Brahala ku ngomong biidznillah. Nggih. Akhire iso ngucap. Allah ku bisa ndadekno sembarang bisa ngomong. Faqalat al-asmam rabbunallah. Wa rabbu kulli syai'. Wa khaliqu kulli syai'. Wa anta ya Su'eb Rasulullah wa nabiyuhu. Bapak, berhala ku ngene ngeten. Tuhan kami adalah Allah. Dan Tuhan segala sesuatu dan pencipta segala sesuatu. Sedangkan kamu wahai Su'eb adalah pesuruh Allah dan Nabi Allah. Para bapak bernoton, berahaloku kuwabeh podo ambruk mulai pusere. Mulai soko wudele kuwambruk tugel kabeh. Brahala. Brahala yang duduk-duduk di kursi niki terjungkal kabeh. Di brahala ku sebetulnya jadi bukti. Di brahala ku wis semune rabbunallah wa rabbu kulli syai'. Wa khaliqu kulli syai' wa anta ya Su'eb Rasulullah. Terus brahala kabeh ku sing ngadeg-ngadeg ketugel. Tugel kabeh brek brek brek. Lah brahala yang duduk di atas kursi. Kursi ini kursi emas para bapak mboten sembarang. Niku kejungkel kabeh. Kaya ngoten niku bukti sing diturunaken Gusti Allah. Bukti-bukti kebenaran Nabi Su'eb. Kaya ngoten niku kaum tetep
Mboten enten sing percaya. Nggih. Tetep mboten sing percaya. Lono mboten percaya Gusti Allah ngutus angin. Angin sing niyup sing rubuhaken sembarang. Angin buanter para bapak, angine buanter. Apa-apa padha roboh, padha roboh, padha roboh. Akhire komunikum melayu datang omah-omah bangunan yang kokoh. Bapak padha melayu. Di samping niku padha melayu di bawah tanah. Bawah tanah. Apa jenenge terowongan? Wa amana bi Su'aib fi dzalikal yaum khalqun katsir. Timbergo Gusti Allah nurunno angin yang dahsyat kuabeh padha roboh wong padha mlayu ning omahe padha singidan ning terowongan niku akhire kuwatah tiang sing sami masuk nggih dateng agama Nabi Su'aib laki-laki kuwatah perempuan ugi kathah. Krono kuwatah sing padha mlebu agama Nabi Su'aib raja niku menakut-nakuti. Nakut-nakuti nggih ngancam akan membunuh orang yang iman kepada Nabi Su'aib. Nabi Su'aib dawuh la takhafu. La takhafu. Kamu sekarang jangan takut. Akhirnya para bapak raja Abu Jadah dan pendukung-dukungnya niku akhirnya golei, nggih. Golei Nabi Su'aib dikongkon nangkep. Wong-wong sing padha iman Nabi Su'aib kongkon nangkep supaya dibunuh semua. Lajeng Nabi Su'aib terus matur dengan Allah. Ditulis dengan surat A'raf 89. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haq wa anta khairul fatihin. Bareng Nabi Su'aib donga ngoten, langsung Gusti Allah ngecono angin. Angin niki mboten angin sekedar angin, tapi angin niki niup yang kencang dan berhawa yang panas. Hawa ini panas. Kalau angin niki hawa ini panas bisa membakar, Bapak. Niki lajeng akhirnya kaum niki mboten kuat. Kalau mboten kuat, lajeng kaum ku padha nyemplung sumur nggih. Nyemplung sumur nggih nyelametno awake. Kono angine ku banter tur panas pisan. Di samping niku kaum padha mlebu ning terowongan-terowongan bawah tanah. Wonten terus Nabi Su'aib ngajak mereka mboten purun. Turun adab, ngoten niku dalam masa yang panjang, kaum niku sama sekali, nggih, mboten tambah-tambah, kecuali tambah kesombongannya, tambah lari dari Su'aib, kecuali beberapa orang yang sudah masuk di dalam agamanya. Oh, Bapak, Nabi Su'aib niku menakut-nakuti mereka. Ini adab dari Allah. Niku kaumnya namung muni ala
Iki penggaweane pangeranmu. Pangeranmu ku berhala-berhala niku. Sabar, sabar. Bareng ngoten para bapak, angin yang panas niki sampun mboten ten artine. Mboten gunane. Akhire ngabeh ku padha goleki Nabi Syu'aib. Goleki wong sing iman Nabi Syu'aib akan dibunuh. Tapi akhirnya mboten sempat karena Gusti Allah ngutus laler yang bernama Biru. Laler. Laler ku bernama Biru niku nek nyokot nggih kaya entupe kala jengking. Laler, laler, rubab laler berwarna biru. Niku ngentupi kaum, nggih, ngentupi. Akhirnya anak-anaknya podo mati. Kono anaknya podo mati kena entup niku wau gupuh. Namun ngopene anaknya lali, nggih. Badinya so Nabi Syu'aib niku kelalen. Para bapak, barang akhirnya tetap nggih mereka mboten percaya. Terus ya Allah nurunake maneh jenenge rihus samum. Angin racun, nggih. Angin racun. Mereka lari dari satu tempat ke tempat yang lain. Nggih, mengharapkan keselamatan. Nabi Syu'aib panggil-panggil, "Kemana kalian? Kemana kalian lari? Ini tidak ada jalan lain kecuali hanya tobat." Ya. Ini jalannya hanya tobat. Bapak, mereka menjawab, "Syu'aib, kami tetap tidak percaya kamu. Ya, kami tetap mengkufuri kamu dan mengkufuri Tuhanmu. Sekalipun kamu tambah-tambah nasihatmu, kamu tambah-tambah bencana yang turun, ya, kami tidak akan takut." Lako teko para bapak mendung kuwireng. Bisa baten sauda. Yeah. Niki ngiyup-ngiyupi mendung sumwireng ku ngiyup-ngiyupi peteng. Ajeng kom niku masang iyup-iyup kangge nulak niki sing jenenge awan yang gelap. Wabeh padha ngiyup teng isu. Akhire bumi ku dadi puweteng dedet. Saking petenge tidak bisa mandang satu sama lain. Saking petenge tidak bisa mandang satu sama lain. Di samping peteng niku angin niku nggawa panas. Angin niku nggawa panas. Bapak lajeng Gusti Allah paring wahyu dateng Nabi Syu'aib. Anikhruj anta wa qaumuka wa tazilhum wangdur kaifa yahullu adzabi bihim. Bapak Syu'aib, sak kanca-kancamu sing wis padha iman metuwa nyingkriya, maka lihatlah bagaimana siksaku akan turun kepada mereka. Akhirnya para bapak muncul mendung. Awan niku puanas mulat-mulat. Awanku mendung, mendung. Mendungiku puanas mulat-mulat. Akhirnya para bapak, kaum niku bingung tabrakan satu sama lain. Kau enten angin apa mendung niku sing puanas mulat-mulat. Ki kaumku tabrakan satu sama lain. Akhirnya para bapak murup. Kulite kaum niku kuwabeh terbakar nggih sampai tekan ati atine kaum yo terbakar pisan
sekabiane barang sing neng dhuwure bumi ku terbakar kabeh. Wah, wong-wong sing mukmin padha ndelok. Dadi sing disiksa niki wong sing padha kafir, sing boten purun nggih nurut ajakane Su'aib. Wong mukmin niki padha ningali. Awan sing gelap, sing panas, sing murup niki sama sekali mboten mengena, nggih. Dateng tiang-tiang sing mukmin mboten ngenei. Itulah yang dikatakan Allah di dalam surat Hud ayat 94. Walamma jaa amruna najaina Su'aiba walladina amanu ma'ahu birahmatin minna wa khudatil ladina dolamu sayahatu. Pada waktu keputusanku ku Allah, aku menyelamatkan Nabi Su'aib dan orang-orang yang percaya dengannya sebab rahmat dari aku. Siksaku yang berupa soikhah, getak malaikat Jibril mengena kepada orang-orang yang zalim. Fa'asbahu fi diyarihim jasimin. Kemudian mereka jadilah mati bergelimangan di rumahnya. Tikome Nabi Su'aib niku mati berkelimahan di rumahnya. Terus akhirnya saudari dulur wedoke Raja Kalmana niki sampun iman dengan Nabi Su'aib. Bareng ningali ahline niki para bapak kulite wis padha mateng. Kulite wis padha mateng. Fa'ak balat uhtul maliki Kalmana wa kanat qad amanat bi Su'aib. Nggih. Iki banjur teko dulure Raja Kalmana wedok. Piyambakku wis iman dateng Nabi Su'aib. Bareng deloki ahline ku padha mateng kulite. Wa wajadat hum qad nadijat julutuhum. Waja'a Su'aib faqasama amwalahum ala qawmi al-mu'minin wa tazawwaja bi imra'atin minal mu'minin wa razaqallahu rizqan hasana wa lam yazal muqiman bi adi madyan hatta kafa basaruhu. Waja'a Musa alaihi salam Fata zawaja bibnihi. Halo Bapak. Yeah. Iki bareng kaumiku wis padha mateng kulite, wis padha mati. Banjur teko ning Nabi Su'aib. Terus bareng-bareng buandane kaum Madyan niku dibagi-bagi, ditum-tum dateng kaum mukminin. Akhir Nabi Su'aib nggih niki baru rabi. Nabi Su'aib iku baru nikah. Nikah kalian tiang wedok sing iman, akhirnya diparingi Allah rezeki yang banyak. Akhirnya Su'aib ku tetap di negeri Madyan sampai matanya tidak bisa melihat. Akhirnya kagungan anak-anak, salah satu anaknya kemudian dinikah Nabi Musa alaihissalam. Nalikane Nabi Musa diburu Fir'aun kemudian lari ke Madyan, Nabi Musa
bernaung di bawah pohon, di mana pohon itu disebut Sajarati Musa, kata Musa. Nalika Nabi Musa ngiyup, ana putrine Nabi Su'aib loro iku angon wedhus. Banjur kate ngombene weduse antri gak oleh-oleh, terus Nabi Musa ku buka batu. Batuku diangkat para bapak. Diangkat niki banjur metu banyune, terus kanggo ngombene weduse anake Nabi Su'aib. Terus akhirnya mantuk nyuwun bapake supaya Nabi Musa dipek dadi buruwe. Akhirnya Nabi Musa dadi buruwe sampai 12 tahun. Akhirnya dirabekno kalih salah satu dari putranya Nabi Su'aib. Lha niku mengke critane panjang. Lha niki kula critakaken Nabi Su'aib ana hubungane kalian hikam niki, hikmah niki. Di janjine Allah ku ternyata begitu panjang. Sampai kaume nggih dibinasakan kali Allah. Niku perjalanan Nabi Su'aib ku begitu panjang. Baniki mengke Nabi Ibrahim nglawan Raja Namrud. Raja Namrud nggih. Raja Namrud iku rupane owelek, bapake jenenge Kan'an. Kan'an ku bin Aus, Aus iku nggih bin apa jenenge Nuh, bin Nuh iku rupane ku welek. Welek dikokon buak. Bang dibuak nenggone sapi-sapi, sapi podo melayu. Dibuak neng alas, kewan-kewan podo melayu. Wis buakan neng kali we, kali. Buak neng kali, kali neng ngelepeh. Namrud. Akhirnya disusoni ambek macan tutul. Macan tutul ku jeneng Namirah. Mergo disusani macan tutul, akhirnya dijupuk wong kampung diopeni, dijenengi Namrud. Asale saka Namirun, macan tutul. Akhirnya dadi pembegal gede, bapake dipateni, terus Namrud merajai seluruh dunia. Nah, niku mengke sing di tugas naklukno niku Nabi Ibrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bibarakatihim wa dinal husna bi khuramatihim wa amitna bi tariqatihim wa mu'afati minal kitabi rabbi fangfa'na Pak Nabi berkatihim Wadinala khusna Bihurmatihim Wa amit Nabi Tariqatihim Wa muhafati Minal fitani Rabbi Pak Diberkatiin Wadina lahusna Rabbi fa'fana Diberkatihim Malahusna Bihurmatihim Wa amitna Itarikati Wa mu'afati Minah Bismillahirrahmanirrahim
Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tadihi fardudu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tadihi fardudu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tadihi fardudu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.